Dadi ibu rumah tangga kue ora duweni dina libur, guys. Kabeh dina kue pada bersih-bersih maning, guys. Lah tak kawan joget disit pen matane orang ngantuk baik, guys. Lanjut inyong buka ke korden, guys, karo jendela. Iya gin mandan peteng sekitar tengah eneman. Mandan awan tangine, guys, lawong dina minggu anaknya digubah kon sholat wisawan. Ya praikan ya kontangi mandan gasik, guys. Lanjut inyong nyapu ruang tengah, guys, seperti biasa disapu-sapu nganti resik. Yo ora tepel kae ngerti sapu li. Mending ya, guys, orang ngeres diambah penak. Lanjut inyong nyapu kamar ngarep. Kamar mburi ora tek record lah, kelalen, guys. Kabeh bagian disapu-sapu nganti resik, kepenak diambar rasane seneng nek juga nek bersih ya ora, guys. Lah dilepe malah wis padang kae, guys, kae. Tapi gerimis nanggone nyong kriwik-kriwik, guys, kita esuk nanggone Rika gerimis apa ora. Ruang tamune disapu-sapu nganti resik, akeh banget ya semute, guys. Lanjut turunannya juga. Buang tembelek ya, guys, ayam taruh ngising nang ngarep omah. Aduh. Ya wis tak buang nek ora dibuang yuk mambung kok kepenyak, guys.